Kembang Rawe. Ayo wah, jangan panyunan saking bapa sing ngambang ku gati. Duh. Sing ngambang ku gati bapa Karjo. Oh, bapa Karjo. Lah aku mau Pak Tarti ki sing kagungan Narto. Oh. Ya. Ya sing duwe-duwe ku mau. Oh iya, tak kira sing pokoknya pepundin ku bawa Tartiki anggere kalegan yang penggalnya duit ini gak opol no tenan gak ya Mbak Eva sampun disukani kulong gak pak iya pak Mbak ya piye iki engko ki tungane wis dhewe-dhewe. Oh dhewe-dhewe. Nek mau kan gur nabu iki nggih. Lah mau kan sik disuwun kula kan ngendang. Oh iya. Iki tungane engko. Itungane beda. Oh iya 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 iya. Ora. Alah alah. Nek Eva Kentirawati ki ngendang iki kaya ngopo ae. Sak Jose no. Wah. Aku ki nek ora melu simpati ngono ora lho Mbak. Nah, ora melu simpati ngono ora lho dina iki. Ora piye? Ora piye maksudnya? Ora piye? Ora mangkat. Ora tanggapan. Lho nyatane dina iki melune simpati kok. Ayo padha. Oke, semoga berlian. Pertama ke menteri sugeng lian. Nengko. Yu. Kendang kuwi nganu lho, iso omongan lho. Nih. Iso omongan lho, Mbak. Oh, iya, ditesek no, Mas. Dites. Ya, dites. Ora usah dites. Lah piye? Iki rungokno, iki kendang iki iso omongan. Piye? Oh, ngono. Rungokno ya. Oh, iya iya iya. Rungokno. Tak rungokne ndang. Wih, unine apa? Pak Bambang. Iya. Ya, benar. Iya, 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 iya. Apa wih? Pak Bambang tuku. Pak Bambang tuku gedang. Oh iya. Si Jingkas nek iso, nek iso engko tak jalukke tambah karo Mas Panda. Oh iya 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 iya. Ya ya ndang ndang. Betek niki swara apa? Heh. Piye no? Pak Bambang gedang. Kowe iki kok iso ya? Si Jingkas anu si Jingkas sih. Nara. Halo, apa? Pak Bambang. Apa rumah? Belani, yo. Pak Bambang. Tuku. Potong. Oh, potong. Ya. Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang. Ora ram kok aku kok. Lah ya udu kok ya. Pak Bambang potong ora ram ki mau. Eh, carane no. Carane rambut ngisor. Wo. Wong jem kok ram kok. Lah iya. Eh, lagu rene anek wae. Pak Tardi, mohon administrasinya disiapkan. Iya. Ya, tenang wae. Ya, diaturke Kembang Rawe. Simpati Mama,
Boten butuh tepuk tangan, Mbak. Lah terus butuhmu? Lah butuh apa? Duit. Lah ya padha. Lah ya. Jenenge tepuk tangan ki aplaus kok. Iki ki ora Pak Tardi ngono aku wegah lho. Lah ngapa? Lah mergo pon dangu mboten sowan ten daerah mriki. Oh ngono. Dangu mboten kepanggih kali Bu Tardi juga. Oh lah ya. Ya ora apa-apa tenan kok yo ngelegani pepunden ki apa ana eleke. Lah iya. Aku ki yo gumun lho Mbak. Lah piye? Pak aku ora tau ditanggap rene iki kene apa ora nek wong ewah kene. Lagi prayo absen. Ya engko muga-muga bar bodho engko akeh wong di kagungan kersa. Ya. Sik sementara nek kene sik. Oh iya. Wong iki mau wis minangkani pamundutan saking panjenengan Bapak Tardi kersakaken kembang rawit. Mugi katur sembah malih dados no Sukerno.